Tonggo kok isan aku arep nganggo piye terusan? Wis suwe lek ku ngadang nang kene iki. Ya ampun nganggo obat ora? Iki obat iki. Kita gawe rumah sakit tak fasum tak lakoni. Aduh, kowe kok aja geleman. Nandang ora besok rupa kaya gendruwo. Sobat sira Mas. Yes, banteng teh. Oh, iya. Iman dino iki. Wis 400. Rokok 3 bungkus. Ini buat tulisannya ini tentang Cilik. Dapuk Ongkiswan. Oh, ana tulisannya nggih. Om Kiswan. Oh iya. Dan ini Mangken apa sakniki? saku mboten Om. Sikes, apa jenenge? Ongkis. Sikes. Gak apa-apa menang dalangi pemimpin. Piye Sikes? Siap. Siap. Sikis sih kaya apa ya? Kaya wong lara jiwa. Nganune sinten sumintene siapa Mas Gading didapuk? Bayu. Bayu ya. Duk. Suhu. Wis. Pripun? Pokoke apa-apa tak sagu ya Mas. Nggih. Ya ngelingi aku biyen kok Pakmu ditresnani ya saiki genti tresnani seliramu. Hai. Tuh. Ya apa to kok ganjel nang kuwi? Oh, apa Mas Gading? Aku kok arep tunggaki Mas nganggo parfum kok muni manggo apa, Mang? Mambu duren. Sinten sik nyuwun iki? Pak Sinoman. Mas Sinoman nggih. Ya wis aku tak ora njaluk kuwi kekno mbayumu iki aku. Yo tak dadekke siji tak gone nyicil bang. Kok oleh ketok bangga menyicil bang. Well ya wong iki nek ora utang arep saka kita bune. Awak dhewe iki sapa apa ya mergo utang. Kuwi nek ora utang iki bange arep ngambut gawe apa? Lah ya rak ya nabung rak ya kena. Ah, mabung kesuwen, celak tuwa. Aku wis tuwa, kowe ngono sih enom. Lah kok men dadi nesu? Ora nesu iki mung ngetokke pengunek-unek. Iki dakwane apa? Kok. Centol. Heeh. Centol karo suminten to. Ya Cempluk. Ah, Berarti kono nyak aku ngono. ayo. Oh ya. Ya. Gentenan, yen aku sing tau ya. Kok ketoke kaya kuale ya? Ya ora mungkin kaya wong ya kono. Bagus kuwi kok Gatot Kaca. Gatot Kaca ki nganggo apa kotak? perkara Gatot Kaca. Ayo kok apa? Kotak. Tonggo kok isan aku arep nganggo piye terusan? Apa ta jenenge apa? Kotang Ontra Kusuma. Ah, saiki nganggo ora? Ora, tak pepe teles Persis anu kok. Dan wis padha karo nganggo. ning pas ning jero kawah. Kalingan dia zaman corona ya, Pak. Oh. Ora sandadak tuku masker nganggo nggonku. Motor ngene kok. Marah-marah ketok apa-apa. Sarai. Apane? Hemat masker lho. Maskere. Ayo masker iki apa masker apa? Mbah kuwi masker apa gula saka Afrika apa ngendi? Kok bendure ra ilang. Lah ya awakmu to sing ngekokke ya. Lah iya pas aku nang Afrika nampa wayang kae. Yo wis, Iki mau aku lek belanja wis komplit, sayuran wis ana, gula, teh ya wis ana, saiki wayahe aku mulai. Lewate dalan ngendi ya dalan cepet wae lah ngadang ono kae lah. Ketua awas-awas
ku ngadang nang kene. Kaya ora pangling to. Ya cetora wong bedinane kaya weruh aku. Cetora pangkling. Nek pangkling berarti kowe takrum. Piye to salah? Ora ketrakon sih. Lah nek tegese panyawamu ki sih normal. Lurus kok iso trakon? Hah? Trakum ki apa to? Nek apa main plus mripate trakum itu? Lagun. Wos, kleru. Yo cempluk. Wis pirang-pirang jam nggonku nunggu kene prapatan. Aku ngerti yen kowe iki bakal ning pasar. Lah pirang jam? 2 jam. Yo ampun nganggo obat ora? Gaul iki gaul. Iki jenenge mencairkan dramatik. Iki sarana Kok lho iso nunggu aku 2 jam iki lho. tak contoh Swadi Pak Yono toprak. Lah kok sing mbok contoh wis lagi to, Pak? Yo, Ono bab kang bakal tak kandhake marang kowe. Gak apa-apa, penting ora? Ya penting kanggoku. Apa? Ngene yo yu. Kok ya alon-alon wae to nek Lho iki anak waro iki kudu ngene iki. Bapakku sura bangsa. Anaknya soalnya anake Pak. saya. Ya piye to? Ngomong apa kowe? Ya ngene yo yu. Heeh. Sejatine iki wis pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi nggonku ngimpi Numpak perahu. Terus ke gulung ombak. ngimpi iki ketemu kowe. Ing batinku. Aku ngomong apa to aku? Kok gek intine apa ngono lho? Ngene, aku Kok ki iso bahasa aku ki sekarang mulai iki lho karo masa iki lho jan iki. kasar. Jauh. Kono kae dhewe. Balane. Iki kekerasan Kayak gitu ya. Ora. KDRT. KDRT. Kok iso KDR? Lah kan milarane aku Lah kok iki kesuwen kok ge apa anane ngomong kita go rumah sakit tak fasum tak lapori. Aduh visum. dikosak karo piye? Tutuke. Ya pancen kaya ngene. Wong iki nek alasan ra tau napa piwulangan iki ya omongane sak awur-awuran. Ini ya yuk. Apa? Lah kotang terus terang. Aku kuwi seneng karo kowe. Aku seneng karo kowe. Yo rasa dijok-joke ngono kowe. Wong bengi kurang piye dijok-jok. Aku sedelo kok. Aku wedine kepancing. Ngene. Aku kepengin kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksude kowe tak pek bojo. Walah toto. Mbok yo kowe iki ngelingi toto. Iki mah kok ambil ora bener. Iki mah bar saka ngendi toto? Mbok yo nek ngono ki mbok yo dibenakke. Lah ya aku mau ngenteni kowe nang prapatan. Iki lho. Iki. Wah, kowe kok aja geleman. Iki ceritane iki kowe iki jual mahal, Bul. Oh, aku jual mahal. Oh iya. Piye gelem ya yu? Mbok yo iki ngelingi to ya to. Aku ora edan. Aku kira iki bayi ku dhewe to. Kowe tak. Senadyan sedulur ning awake dhewe iki dudu tunggal bapa tunggal biyung. Dadi yen aku nglamar kowe dadi bojoku sah. Lah yo kowe iki tak anggap adikku dhewe. Kami tak anggap aku ora
dudu adikmu kandung. Dudu tunggal. Bapak tunggal biyong kula kowe tak rabi iki sak. Kaya iki kok yo ngawak-ngawakmu iki lho ta. Piye awakku? Jang ora besok, nandang ora besok rupa kaya gendruwo. Lah ya kaya ngene. Anak waro ya. Sambaku ki nang dalane ngadang. Sabaku ki nang dalan ngadang wong sing arep nang pasar bakal tak begal, tak rampok. Bandane tak ngurip sak kanca. Gelem ya? Gaweanmu ora temen kaya ngono kok ya arep ngepek bojo aku. Ya wis to. Mula aku latihan, aku ki tok kandhane ben aku iso urip sing bener. Wis ora iso wis ora dikandani nek kaya ngono kuwi. Angel, Gunung foto, arep apa jajal nek ngono kuwi? gambar munggueng jojo Mbok wis kaya ta? suntak pandor Ayo wes. udah tak nem mau jual delok ora mendang-mendang kuwi Lah kuwi kok aku ditungi kaya ngono kuwi ra ya kira-kira to. gelem ya dadi bojoku ya ya oh ora sampe lu medeli wah aku ilang sangarku amulat sira mas Ojo sampe benar Pak Wisnu iki. aku nenek Pak Dewi suwe ora sadar Baleni. lalu pelokmu sapa ta wah jan angel ya pelok kuwi Angel to? angel Nah, iku wis tuwa angel. amulat sih Ayo ora hamulan bae. angel ya Dipaske sik. neng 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 amulat sira mas Suwe ganti mas piye gelem ya yu Ora. nang kene iki anane mau ngaku karo kowe Lah yo kula kowe iki lunga, aku tak kowe dadi. bengok kaya ngapa ora bakal ana arep krungu kowe mlayu kaya ngapa jenenge wong wedok iki kedawan rikma Lu kare diketok dicukur. weh aja Ojo kok truk iki. gelem ya Aja ya to, mbok ya kowe iki sen eling ta to. Eling ya to ya. Piye? Kowe kowe iki wong wedok iki sak donya ki akeh lho to, rame ngaku lho to. senadyan wong wedok akeh nang donya iki anggepku ayune sak jagat
separo ning kowe. Separone didumo sak donya. Cimu komandan iki rupane wong iki tak anggap widodari. Tumurun. Ya, gelem ya. Napa kuwi aja ngikon-ngikon ngono kuwi to. Duh, Nimas. Aduh, Yayi. Joget mulai tetebungan dangdut dangwim mundur dut maju. Nah ini dagelannya si bagian Nek wis kena dut yo piye? ya ndang Nek dangdut terus ya. dangdut Wes. dang dut iya kelem ya itu Aku arep bali yo. musiknya laganono aku nah dan sakedet netro wong urip iki kudu sabar. Sabar iki ana watese. Kowe gelem dadi bojoku ya, pisan meneh aku njaluk. Iki sing pungkasan yo. Hmm. Aku wegah. Kowe nek kamu tak andake bapak lho. Apa? Kudu ngladeni aku nadyan sak kedeping netro. Gelem ya? Apa aku ora sudu. Ora gelem tak kudu pari peksa kowe. Ayo. Wes rampung. Oh wes. Ora krasa. Kok elek banget. Lha piye to? Wis rampung. Wis rampung. Oh, wis rampung. Heeh, iki urusanmu karo Mas Gading, aku mau wis dilunasi ning arep. Oh, iki jatahku. Anu apa? Hah? Ayo jatahnya. Oh, jatahku. Wis Adi. ngono apa Mas Gading kuwi?